Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh rencang-rencang sebangsa setanah air ning podcast Basa Jawa bareng aku Wahyu Bintara. Dan aku Izato Dimas Pangestu. Nah, iki awake dhewe bakal bahas suatu topik ning podcast Basa Jawa iki. Nah, iki awake dhewe bakal bahas topik sing menurutku unik sih, didelok-delok. Topiknya apa Mas Zato? Demi ayang dadi perang. Nah, demi ayang dadi perang. Nah, iki suatu podcast sing aku Remazato pikirkan kuwi yang mereferensi saka kisah Ramayana, kisah Rama dan juga Sinta. Kisah inspirasi sejarah zaman dahulu karo tokoh perwayangan juga. Ya, Iki adewe langsung masuk ke topiknya wae langsung ning cerita iki soalnya adewe akan ya, mepet. berencana membreakdown langsung ya, membreakdown cerita dan kisah inspiratifnya. Betul. Oke, jadi kisah itu dimulai saka Rama Rosinta. Dua tokoh yang menjadi sentral neng cerita niki. Nek dari Mas Zato sendiri kuwi antara dua tokoh kuwi sapa sing difavoritkan? Sinta. Sinta. Alasannya gimana kuwi? Mungkin bisa Si Sinta diceritakan. kuwi iki seorang putri sing ditakdirkan dinggo Rama. Keduane wis jatuh cinta pada pandangan pertama. Cintane kuwi jenis cinta yang menyerahkan pada takdir ilahi, di mana takdir ini menyatukan dalam kisah cinta epik dengan Rama. Dadine Gusti kuwi wis menakdirkan Rama Rosinta ngono. Nah, dia wis menakdirkan Rama dan juga Sinta menjadi satu takdir ya. Nah, kuwi Iya. istilahnya keren banget sih. Kuwi nek ora salah anu ya di ngintuk kene si Sinta kuwi saka sayembara ya, sayembara ning kerajaan ya. Iya, Nah, betul. betul ya. Jadi iki langsung masuk ning cerita wae. Nah, dadi iki si Sinta kuwi kan wis dientukke karo si Rama. Rama si pangeran dari kerajaan Anodia. Si calon pewaris dari kerajaan Anodia di masa depan ya. Si pangeran yang memiliki banyak kisah inspiratif dan juga dapat diteladani bagi semua orang. Nah, pokoknya ini Rama kuwi wis pokoknya tokoh sing menginspirasi gitu. Nah, dadi Iya. kuwi kan si Rama karo si Sinta wis menikah, wis hidup bahagia gitu. Cinta di pandangan pertama. Wis duwe ayang melebihi ayang lah ya wisan. Wis istri, suami istri. Nah, kayak bikin yang suatu pagi atau suatu hari kuwi si Rama kuwi arak diangkat dadi raja ning Anodia karo bapakane, raja sebelumnya. Nah, tapi kuwi prosesnya ora gampang banget. Ora mung tanda tangan langsung dadi raja kuwi ora ngono. Dadi ki ana suatu syarat atau suatu ketentuan sing dikon karo bapake kuwi, bapake raja sebelumnya, bapake Rama. Nah, kuwi syaratnya apa Mas Zato? Iya. Syaratnya wi si Rama bakal diasingke selama beberapa tahun neng hutan ngono. Nah, bakal diasingke beberapa tahun ning hutan. Kuwi dhewean apa karo sapa Mas Iya. Zato? Karo si Sinta. Nah, karo si Sinta ya. Dadi ki si Iya. Rama karo Sinta kuwi bakal barengan ning hutan ya, menjelajah hutan. Iya. Ya, menjelajah hutan. Nah, menjelajah hutan kuwi ora gampang banget, ora mung mlaku-mlaku, mung piknik, mung gawe tenda, gawe api unggun kaya ning Tahura, ngono kan ora ngono kuwi, ora Ora. ora gampang segampang ngono kuwi ya. Jadi ki perjalanannya bakal angel, menemui jalan buntu dan sebagainya. Bakal akan banyak akeh kesulitane sing bakal dirasake karo Sinta, karo Rama kuwi. Nah, tapi neng suatu kabeh rintangan kuwi si Rama karo Sinta kuwi bakal iso melewatinya dengan kesabaran dan juga dengan kebersamaan kuwi. Ki akhirnya kuwi si Rama karo si Sinta kuwi dadi pahlawan ning duniane, ning universe lah intinya universe Ramayana. Iya. Ning luar negeri ana superhero. Contohnya apa Mas Jatuh ning luar negeri? Superman, Batman. Nah, Superman, Batman, Iron Man dan sebagainya. Kuwi ning Heeh. luar negeri ning universe Ramayana iki ana si Rama karo Sinta kuwi dadi pahlawan. Istilahnya dewa-dewi ya intine. Dengan Iya. kekuatan. Nah, ning salah satu masalah sing dihadapi Rama karo Sinta kuwi pasti ana penjahate ya. Salah satune kuwi penjahate sing awake gede keker kuwi sapa Mas Jatuh? Rahwana. Nah, Rahwana. Rahwana iki penjahat ning cerita Ramayana kuwi. Nah, Rahwana kuwi kan melakukan kejahatane kuwi yaitu menculik Sinta ya.
Dadine ki istilahnya si Rama ki menculik Sinta kuwi tekne nyenengi Sinta padahal Sinta ki wis duwe suami jenenge Rama. Dadine ki bentuke kaya cinta segitiga. Bentuk cinta segitiga sing ora iso dirampungke nggo rumus Pythagoras yen ning matematika ora iso kuwi. Nah, dadine ki si Rama kuwi nyenengi si Sinta tapi si Sinta wis duwe suami, tapi tetap dipeksa diculik digawa ning kerajaane ning Alengka yo, ora salah yo. Ning Alengka. Ning Alengka. Nah, bar kuwi mendengar si Sinta diculik kuwi kira-kira ekspresine si Rama apa perasaane Rama iki kepiye, Mas? Kira-kira. Ora trimo, ya jelas ora trimo. Jaman biyen nek ayange dicolong, bojone dicolong wong kuwi genah ra trimo saya meneh saiki ya jaman saiki wis saya meneh ra trimo wisan. Bahkan iso ngasih duar wis pokok men iso ngasih tekan ngono. Iki ning Rama barang ya genah Rama ora bakal trimo nek si Sinta ki dicolong karo wong liya. Ki akhire iki apa? Si Rama kuwi langsung mengumpulkan pasukane, dibantoni karo Sugiwa karo Hanuman kuwi si Kerasakti Hanuman. Nah, kuwi langsung wong loro kuwi ning kerajaan Alengka langsung perang, ngajak perang Rahwana. Kowe rene ayo perang Baiwan. Yudu Baiwan tapi perang intine perang. Nah, bar kuwi si Rama kuwi berhasil menyelamatkan si Sinta, tapi sebelum menyelamatkan si kuwi. Nah, kuwi cerita si Sinta karo Rahwana ning kerajaane Alengka kuwi kepiye? Kepiye, Mas? Ditolak apa diterima baik-baik? Nah, kira-kira. Ditolak. Nah, ditolak ya. Ditolak dengan cara kasar. Intine cinta bertepuk sebelah tangan ya. Heeh. Kayak bar iki si Rahwana kuwi ternyata pas ditolak kuwi wis berencana rak mateni si Sinta. Tapi ditahan karo jenderale. Aku rak mateni kowe. Aja sik nunggu ditahan dhisik aja langsung dipateni ngono. Nah, kayak bar kuwi langsung lanjut ning penyelamatan mau. Si Rama kuwi nyelamatke si Sinta ning kerajaan Alengka. Nah, kayak pas wis nyelamatke kuwi langsung digawa mebur ning kerajaane mau ning Anodya. Nah, kayak ning Anodya kuwi langsung rampung apa isih ana masalah meneh, Mas Sato? Isih ana masalah meneh. Nah, isih ana masalah meneh. Kira-kira masalahnya kepiye, Mas Sato? Bisa diceritakan mungkin? Masalah iki si Rama ra percaya bahwa Sinta isih suci ngono. Kayak cara membuktikannya kepiye, Mas wi? Nah, cara membuktikannya ki si Sinta membakar dirine. Ya, membakar dirine. Ya, tak revisi lebih tepatnya kuwi si Rama ngkon si Sinta kuwi diobong ya untuk membuktikan kesuciannya. Ya padha wae sih sebenarnya padha-padha membakar lah intine. Nah, kira-kira Sinta selamat ora, Mas wi? Selamat ya. Selamat iki mergo kenapa wi? Mergo kesuciannya emang iya, tapi dibantu apa mungkin dibantu karo Dewi Api. Oke. Jadi ngene ya permisa ya. Jadi si Dewi Api iki membantu si Sinta ben ora kobongan. Soale nek wong diobong kuwi kan ya genahe langsung panas lho, luwih suka panas sih malah. Luwih suka panas malah rasane. Akhirnya kuwi si Sinta kuwi diewangi karo Dewi Api untuk membuktikan kesuciannya dan akhirnya the endingnya happy, endingnya bahagia iki. Bahagia banget iki. Si Rama ora sida legowo mergo si Sinta diculik karo ora legowo barang si kesuciane wis ora neng. Dadi wis happy ending banget sih. Wis bertemu kembali ning kerajaan dadi permaisuri, wis dadi ratu ro dadi raja nih wisan. Gila, keren. Nah, ning setiap cerita kuwi kan genah ana amanat atau pelajaran sing bakal awake dhewe petik lah di suatu kisah ngono. Nek dari Mas Sato sendiri mungkin apa pelajaran yang bisa diambil mungkin dari cerita ini? Kesetiaan mereka kan si Sinta diculik. Nah, si Rahma ki ratimo. Dadi perang karo si Rahwana sampai ngedapat gimana si Sinta. Kepastian ya Mas Mayo. Kesetiaan. Nah, kesetiaan. Oke. Nah, kesetiaannya kuwi wah gila.
ning cerita Ramayana iki kesetiaan iki si Rama Rossi Sinta kuwi besar banget. Gede banget intine. Seko Gede. diculik saka hutan, ngasih digoning kerajaan Alengka, digawa ngasih perang lho, ngasih rebutane ngasih perang Masih lho. perang. Gawa pasukan perang ning Alengka lho. Betapa ora setia banget si Rama ku ya. Mm-mm. Ya. Nek dari aku sendiri ya pelajaranku yang kedua mungkin nek dari aku kuwi kayak berusaha dengan cara yang baik dan benar. Maksudnya berusaha dengan cara yang baik dan benar kita bisa membuktikan kuwi ning si Rahwana kuwi mau. Si Rahwana kuwi mau arek rebut si Sinta, tapi carane salah. Carane dengan cara menculik. Nah, kuwi carane salah. Padha wae kaya kriminal kuwi, padha ning jaman saiki kriminal ngono kuwi. Kudune kuwi cara sing bener kuwi ya dengan pendekatan baik-baik dan sebagainya kaya jaman saiki nek jaman saiki ngenai martabak ning ngarep omah apa ngekei coklat apa cecetan ngono kuwi jaman saiki pendekatane ngono. Jaman biyen Heeh. palingan ngopo langsung ning kerajaan langsung ngomong ning kerajane apa ning bapake ngono paling jaman biyen ya. Mm-mm. Baik-baik. Nah, kuwi mungkin dari aku pelajarannya berusaha dengan cara yang baik dan benar agar dapat menimbulkan manfaat bagi orang lain dan diri sendiri ya. Oke. Ini dari aku. Nah, Mas Jatuh mungkin ada yang lain? Aku tak tambahi jangan meremehkan musuh. Nah, Nah kan si Rawana iki ngremehke si Rama toh. Dadine si Rawana iki kalah pas perang karo si Rama. nah betul. Ngono Mas Wahyu. Ya siap. Pelajarannya sangat membekas banget iki. Jangan meremehkan orang lain. Jadi padha wae kaya ning awake dhewe iki, ning nek diterapkan ning kehidupan awake dhewe iki ora oleh memandang orang lain kuwi kayak ning ngisorku lah, kayak ning dhuwurku lah. Jadi istilahnya tap respect. Awake dhewe iki manungsa padha wae ning matane Gusti iki padha wae, ora ning sing luwih ana ning sing rendhek no padha wae. Dadi ora oleh ngremehke wong liya. Di padha kaya ning cerita anu iki mau Ramayana, si Rahwana ngremehke si Rama, akhir-akhirnya ya si Rama sing menang. Intine ngono kuwi. Nah, mungkin iki pelajaran sing selanjutnya nek dari aku awake dhewe kuwi kudu duwe keberanian. Duwe keberanian menghadapi segala hal yang menghambat kita dan dapat menimbulkan kepositifan, sinyal positif intine. Jadi ade kudu wani. Misalnya kayak mau si Rama iki wani perang ro kerajaan Alengka kerajaannya si Rama kayak mau ngelawan kerajaannya Alengka ngadu dia kayak mau lawan Uni Alengka. Kayak sing mulane damai-damai wae ngasih digawe perang demi nyelametke si Sinta. Nah kuwi bukti kalau si Rama kuwi duwe keberanian dalam mengambil keputusan karo njipuk tindakan. Nah iki buktine. Dadi kuwi adek kudu nyontoh kuwi. Kudu dicontoh perilaku si Rama nek wani njipuk tindakan, wani njipuk tanggung jawab, wani njipuk keputusan. Nah, kowe kudu dianu. Nek saka Mas Jato ana meneh mungkin Ora. Oke. Tidak. Tidak ada ya. Oke, wis rene ya saka Mas Jato ya. Oke, jadi mungkin iki wae podcast awake dhewe. Awake dhewe wis bar nge-breakdown sekilas cerita dari Ramayana karo nge-breakdown beberapa pesan-pesan atau pelajaran inspiratif yang aku Mas Jato bisa kita ambil. Ya, yang dapat kita ambil intinya saka cerita Ramayana. Kalau mungkin teman-teman ono sing rencang-rencang mungkin ono sing ono duwe pelajaran atau kisah amanat yang dapat dipetik dari Ramayana yang full versi ya, full versi gede, full panjang. Cerita panjangnya udah cerita singkat sing iki mau ya. Cerita panjangnya mungkin bisa disampaikan di kolom komentar di bawah, kolom komentar YouTube di bawah. Nanti jangan lupa dikasih nama Instagram di bawahnya. Instagramnya. Ya. Misal awake dhewe kudu menerima keadaan, misal kudu iso nerima keadaan kayak ngisore #Yuzato_Dimas. Nah, engko langsung wae di kolom komentar ya. Ditunggu banget loh. Nanti sing menarik atau sebagainya nanti akan kami follow berdua ini. Follow Instagramnya. Iya. Dan juga akan menjadikan komenan terbaik di channel YouTube ini ya.
Oke ya, ditunggu ya teman, ditunggu ya cah rencang-rencang. Ditunggu ya teman-teman. Ditunggu pokoknya. Rincang-rincang. Kudune ono sih minimal siji ra loro sih kudune. Mm-mm. Soalnya iki kisah inspiratif banget iki, sejarah iki, sejarah perwayangan ning Indonesia karo ning luar negeri barang ya ono iki sing menyeritake Ramayana iki. Jadi ini pokoknya ditunggu kisah. Ditunggu kisah dari pelajaran dari kisah iki mau Ramayana. Oke, mungkin cukup baik, cukup cekap mawon niki anu breakdown kalih kisah inspiratif saking aku saka aku ro Zuzato nek wonten kalepatan sing disengaja utawi mboten nek videone niki video kula kalih Mas Zuzato ngelek niki nek pas video niki nyuwun ngapunten sangat niki wonten masalah wonten device teng peralatan niki wonten masalah niki kami mboten saged podcast langsung podcast offline langsung niki hadap-hadapan niki ini wonten masalah ya menyesuaikan waktu mungkin jadi ini mau online mawon ya buat pemirsa mungkin kalau menunggu podcast kami yang part 2 atau menunggu kelanjutan dari kami mungkin bisa request di bawah juga di komenan setelah amanat tadi yang didapat ya bang part 2 bang lanjutan kayak Mahabharata bang apa yang lainnya mungkin bisa disampaikan lewat kolom komentar ya mungkin kalau ada nek wonten kesalahan dari kami mungkin dari kata-kata atau perilaku dan sebagainya nyuwun ngapunten sangat kurang lebihnya saya mohon maaf kali Mas Yuzato mungkin ada tambahan atau kata-kata mungkin tidak boten nonton ya. Oke, nggih pun kula cekap rumiyin kali Mas Jato. Wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun rencang-rencang, jangan lupa subscribe channel Sepuk. Matur nuwun.